Cilongji. Nanti tegal ke namanya rakyat anda bikin Johar Rodo Lamu bukan gambar kurang kenceng atau kurang ini ngarane nenek jenengan kabeh niku jam 7 mangkat kang omah diletakkan pom bensin ke wantrine kayak pol lan diantarake malah dari anune radiatore Sulaya hampir ini Pak Ibrahim ngambil sepeda motor jadi ini jalane rada dilalah warga jenengan kisah ya berliku-liku tambah rejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijolah lenggah mereka. Putrine mereka. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billah. Para rawuh ingkang kinurmatan, alhamdulillah alamin ing wekdal menika kita saged pepanggihan dalam rangka prosesi ijab kabul antawisipun calon pengantin kalih atas nama Arif Setiawan bin Parjiono saking Tinggian RT 2 RW 4 Bentakan Bagi Sukarjo yang badhe nyuwun nikah kalian Rayu Dwika Rahmawati binti Criono saking Lumpit RT 1 RW 1 Nggotirto kanthi mas kawin emas 10 gram dan uang 1.362.600 rupiah. Pernikahan menika bagi badhe dipun nikahaken saking Bapak walinipun nggih menika Bapak Criono lan minangka saksi pertama panjenenganipun Bapak Sigit saking saksi putri, lajeng saksi saking pihak putra panjenenganipun Sederek Johar Manik Lindu Merdika. Pundi saksine putra? Pinarak lenggah. Kita wali ijab kabul kanthi wacan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun dari pihak putra silakan diserahkan mas kawinnya. Berdiri. Emas 10 gram dan uang 1.362.000
Rp600. Mangga. Diserahke mas kawinnya satu. Berdua berdiri ngajak Mbak. Sampun siap toh? Sampun siap. Mas kawin kasempet. Apa diserahkan wingking mon ya? Lenggah. Anu mon, mas kawinnya jadi serahkan itu tang wingking dia kondisi apa? Jalan lenggah. Baik kita serahkan mas kawinnya di belakang, tapi anu ya disiapkan ya. Anu keluarga kan nyapakan. Bon siap sesuai kali catatan ini. Sampun. Baik kita laksanakan dulu prosesi ijab kabul, mas kawin diserahkan di belakang, disiapkan keluarganya. Salajengipun monggo kita sareng-sareng maos kalimat syahadat kaping kalih dilajengaken istighfar kaping 3, kita wali kanthi waosan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala minal ma'i basyara wa ja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ma'syaras sabab man istata'a minkumul ba'ata falyatajawwaz fa innahu ahaddu lil basar wa ahsanu lil farji faman lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saudara Arif Setiawan bin Parjono, saya nikahkan dan saya kawinkan Dwika Rahmawati anak saya denganmu dengan mas kawin emas 10 gram dan uang Rp1.362.662.000 engkau bayar tunai. Saya terima nikahnya dan Anu di depan jangan diulangi ya, langsung. Saya terima, coba latihan. Coba diulangi latihan. Orang ngomong. saya terima nikah dan kawinnya Dwika Rahmawati binti Sriono putri Bapak untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Jadi untuk kata di depan jenengan aja ngulangi kata-katanipun. Jadi langsung saya terima nikah dan kawinnya Dwika Rahmawati binti Sriono untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Aja jangan diulangi kata-katanipun. Dan coba sekali lagi saya terima nikah dan kawinnya
Dwika Rahmawati binti Sriono, putri Bapak untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Ngaten nggih? Siap. Siap. Baik. Ulangi. Langsung saudara. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara. Saudara Arif Setiawan bin Parjono, saya nikahkan dan saya kawinkan Dwika Rahmawati anak saya denganmu dengan mas kawin emas 10 gram dan uang 1.362.600 rupiah engkau bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dwika Rahmawati binti Sriono, putri Bapak untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi sah. Para rawuh sah. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad warhamna man bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ijma' bainakuma fi khair warzuq lahuma naslan salihan nafi'an fid dunya wal akhirah. Allahumma alif bainakuma kama lafta baina Adam wa Hawa wa alif bainakuma kama lafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa siti hadijatul kubra. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Diperhatikan, ini ada kata-kata pada hari ini saya namamu disebutkan, yang bawahnya istri saya bernama, nama istrimu disebutkan, yang lain dibaca padanya. Bismillah dulu pakai mic yang keras. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini saya Arif Setiawan berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Dwika Rahmawati dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sigat ta'lih sebagai berikut. Apabila saya 1. meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, 2. tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, 3. menyakiti badan atau jasmani istri saya, atau 4. membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut istri saya tidak ridho dan mengajukan gugat kepada pengadilan agama, maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 rupiah sebagai iwat atau pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberi kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Suami Arif Setiawan. Oke, boleh saling pandang yuk. Senyum. Oke, diterima Mbak.
Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu para sedaya ingkang kinurmatan, mekaten jab kebul sampun terlaksanakan sae lancar kula saking kantor KUA Kecamatan Griwaya. Ana mengundiri ditunggu dumateng asal dalam Allah Subhanahu wa taala untuk pengantin berdua Bagus Sarif Setiawan Ki Rorayu Dwika Rahmawati. Semoga Allah meridhoi napa ingkang dados niat sae panjenengan berdua dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kita akhiri ijab kabul kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat. Bali. Niki kula kesesa dadi langsung ajeng mlajengaken anu ndersa. Oh nggih. Jame mun tenan kula. Tesih kalih kados nggih. Niku masalahe jalane. Oke.
tamu kakung putri ingkang tuhu kinurmatan ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh wilujeng lenggah kujud dumateng sagung para tamu ingkang sampun kepang rawuh paring jurung teka mangestu kujud dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sriono lan Ibu Sugiyatmi. Ugi ngaturaken kula nuwun kujud dumateng keluarga ageng kawula sakadang sabda laras ing samangke badhe atur libur kunjuk dumateng keluarga ageng ugi sagung para tamu hamba bilih ing samangke anggen kawula atur libur kirang meranani penggalih ing ajeng kawula namung nyuwun pamunten ingkang saageng-agengipun sampun kawis tinggal saking kadang-kadang sabda laras sampun sami siyaga satata mila saking punika saking kadang-kadang sabda laras kepareng atur libur sautawis wedal kunjuk dumateng keluarga ageng ugi sagung para tamu. Nuwun matur nuwun.
Inggih para tamu, nyuwun papunten. Kawis tinggal wonten ing sakjawining wisma suka paregyan prasaja ing wanci siang puniki. Kawis tinggal kepareng rawuh keluarga ageng Bapak Parjiono Ibu Kasilah. Wingking widalem ing Tinggen Buntaan Bagi Sukoharjo. Kanthi punika bilih samukawis sampun samekta ing gati sawe ing diri sarta boten wonten ingkang dipun serantos malih. Kasuwun ingkang mlebet wonten ing bali paregyan prasaja lenggah ing sasana ingkang sampun dinata. Sepisan malih ngunjuk atur katur mateng keluarga ageng Bapak Parjanto Ibu Kasilah kasuwun ingkang mlebet wonten ing bali paregyan prasaja lenggah ing sasana kang sampun tinata. Iji para tamu samarga-marga rawing keluarga ageng Bapak Parjiono kawistara giru tindaknya. Rampak runtut swaraning pradonga saking kadang-kadang sabda laras campur sari ingkang hambabar lancaran kebugiru handali diri satunggal boko sawiji rawing sang kadang besan keluarga ageng Bapak Parjiono Ibu Kasilah nut wiramaning gending sapecak satindak nalika samenewa prapta sak tengahing wisma paregyan prasaja tangkep asta mring keluarga ageng Bapak Dwi Bapak Sriyana Ibu Sugiatmi. Praptanding sak tengahing wiwara suka tangkep asta mring para among rawuh ingkang sedya nata lenggahing para tamu sadaya. Murid temata lan sekeca anggenya lelenggahan. Nalika samono Kang Busana Abrit kumpul padha abang lamun kadulu kadya wukir kawelagar. Kang Busana Ijo kumpul padha wilih sinawang kadya tanem kang nedhenging gumadung. Satunggal boko sawiji wis lenggahing sasana kang pinanci kumlawe astanipun para among rawuh. Hangaturi lenggah kanthi mardika tumutun hanjrantos laksitaning tata cara ingkang sampun tinata dening sadaya kulawarga.
Inggih para tamu, sato terampil lenggah ing sasana kang pinanci saking kersaning Bapak Sriono katut dumateng Bapak Parjiono kasuwun lenggah kanthi mardika hanjrantos purwaning tata cara paregyan prasaja wisudan temanten wonten ing wanci siang puniki. Mbabile mangke sampun wonten sasmita gati saking tetuangganing paregyan tumunten paregyan prasaja wisudan temanten sarimbit tuninggihipun Roro Ayu Dwika Rahmawati saha Bagus Arif Setiawan tumunten enggal badhe kapurwakan. Iki para tamu, pikados sasmita saking tetuangganing paregyan bilih samukawi sampun satata rampit tata cara paregyan wisudan temanten sampun saged kapurwakan. Amung saderipun atur uninga. Atur pirsa katur dhateng para tamu sadaya langkung dhateng keluarga ageng Bapak Parjiono Ibu Kasilah. Mengga para-para ingkang pareng badhe nawung krida ing tata cara paregyan wisudan temanten sarimbit. Ing mangke juru panggih saha pranata busana saking kadang-kadang selaras make up mijil saking tlatah Iramaka Wanagiri. Sinengkuyung dening Sound Audio Production saking tlatah Giriwaya Wanagiri kanthi juru lipur kadang-kadang sabda laras campur sari mijil saking tlatah Bali Panjang Batu Retno. Ing mangke kepareng badhe kagiyaraken langsung dene kadang-kadang Jiro Video Shooting utawi Jiro Production. Iki para tamu kangge murwakani tata cara mangun suka mantu ing wanci siang puniki tumunten kita sareng-sareng sesanti mugi kita tansah manggih kamulyan ing gesang kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah.
Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'dah. Nuwun kula nuwun mugi sih wilasa so berkaing Gusti Kang Maha Kawasa tansah kapatedhaken dhumateng panjenengan sadaya lan kula amin. Para pinisepuh, para sesepuh ingkang sadugi kinabekten, para tamu kakung putri utaminipun dhateng keluarga ageng Bapak Parjiono Ibu Kasilah inggih pidalem ing tinggen buntaan bagi Sukoharjo ingkang satuhu utami ing budi. Datang seperti batang kadang-kadang pamatri budaya diluhung sabdo laras campur sari ingkang satuhu kinurmatan. Hampur waken lekas-lekasing sedya tata cara paregyan wisudan temanten wonten ing wanci siang puniki sumangga kita tansah hadhe pangwasaning Gusti Kang Maha Kawasa. Kawasa kang ateges wenang, wenang paring suka, wenang paring pidana. Sedaya kang cipta wonten ing jagat raya wis ginaris ing kodrat. Siji pesti loro jodho. Telu wahyu pampat pangkat lima donya amung Gusti Kang Magung Allah Subhanahu wa taala kang paring pamurba. Jejering tita sawanta janma waloka panjenengan lan kula kadhawuhan ngabekti ngunjukaken raos syukur alhamdulillah wonten ngasanipun Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala awit paring rahmat kanikmatan ingkang tansah tumedhak tumanduk mring panjenengan sadolan kula satemah wonten ing wanci siang puniki saged makempal manunggal ing wisma paregyan prasaja kanthi kinayoman ing karahayon. Shalawat salam tansah katur dumateng uswah hasanah Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tamu ngenengno kang kinucap sinegekang cinarita. Nalika sampun wonten ing pondhokipun Bapa Sriyana Ibu Sugiyatmi wonten ing padusunan Klumpit Guwa Tirta Giri Waya. Gumelar tata cara adat wisudan temanten. Wisudaning putra temanten sarimbit nunggihipun Roro Ayu Dwika Rahmawati ingkang sampun kajatu krama dening pun Bagus Arif Setiawan putra kakung Bapak Parjiono Ibu Kasilah. Tinarbu kamijiling putra temanten putri mijil saking Panti Busonarjo lenggah ing sasana rinengga. Prapta sasana kang tinuju putra temanten putri lenggah kanthi mardika tumunten kawis tingal putra temanten kakung mijil saking Panti Palereman. Daya-daya katindakan tata cara pasrah panampining putra temanten kakung. Purnaning pasrah panampi katindakan tata cara panggih krobongan lan pangabekten. Paripurna tata cara pangabekten saking ingkang hamaku gati panjenenganipun Bapa Sriyana kepareng hang lajengaken tata cara atur pambagi harja. Katutup kanthi purnaning paregyan prasaja. Pinangka pratandha purnaning paregyan prasaja wonten wanci siang puniki mbok bilih mangke putra temanten sarimbit sampun kakanthi jengkar saking sasana pinajang tumuju ing wiwara ngajeng saperlu nguntapaken konduripun para tamu sadaya sinarengan tangkep asta. Para tamu mekaten menggak urut roncening tata cara mangun sukamantu ing wanci siang puniki. Kanthi suing ungling gongso tumunten tata cara paregyan wisuda temanten badhe kapurwakan.
Iki para tamu, mekaten urut roncening tata cara manggon sukamantu wonten ing wanci siang puniki kanthi andhaping manah miwah raos panalongsa ingkang hamangku gati nun inggih Bapak Sriyana nyuwun gungan dumateng para tamu sadaya langkung dumateng para pinisepuh ingkang sampun lebda ing pitutur pono ing pamawas kiblat ing panembah mugia jumurung donga pamuji murih lampahing tata cara paregyan prasaja purwa madya wusana lulus raharja rahayu nir ing sambi kala amin amin Allahumma amin. Para tamu sasmita gati saking Prato Busana bilih putra temanten putri sampun purna genya hang lulur wadon adi sarira tumunten soan ngabiyantur lenggah ing sasana kang pinanci samarga-marga kakanthi dening Ibu Sartini so Ibu Deni Restuti. Iki para tamu, katur mateng Ibu Sartini, Ibu Deni Restuti, kasujeng saking sasana palenggahan hangandi Serat Mojo temanten putri, mijil saking panti busana tumuju wonten ing sasana Rinengga. Iki para tamu, sawaning putra temanten putri mijil saking panti busana, samarga kabiwado gandaning puspa kang maneka warna. Pinarung swaraning pradangga kang munyo angin ana gandha arum kang hangambar-ambar hangebaki wisma paregyan prasaja wonten ing wanci siang puniki